jajing ala jajing. Ah cocing ya? Ah cocing. Ah cocing bosku. Indonesia salah nek wit, mesti langsung tir. Rabimu 13 bulan. Nggih. Anakmu wis 3 tahun. Lah kula napa salah? ya bener tapi Budaya Jawa lo iki masuk deh. yo musik yo Mat Percil diaturi tindak panggung yuk. Masyarakat semene kae kalau ngenteni Percil karo Boten. lah apa to? Boten ngantos kula. Lho, nyatane kabehmu aku teko sore. Wah, Percil kapan? Percil jam piro tekan kene jam piro? Yo tekan ngono kabeh. Lah ngenteni sapa to rek? Niki mangke wonten Durpres. Durpres. Mosok iki Durpres Mas Bagus. Bagus Sing kagungan dalem. sing kagungan dalem, Ha? sing duwe sembarangane, Ha? sing megawene wonten Cimahi, Ha? niki mangke wonten Durpres. Durpres apa lho? Aku kok malah ra krungu to kuwi. Jenengan mboten krungu? Ora krungu. Sebab kula panitianipun. Oh. Dados dalu niki lak mboten wonten kula mboten saged wayangan dalu niki. Ngocah kok sombong Kula niku termasuk keluarga sebar. Apa? sebar apa? Apa keluarga besar kok sebar? Keluarga besar ya iso sebar ku senane mbok pola. Keluarga besar Mas PT PT Amidef. Amidef. Ha. Niku kalih kula pun kentel. Bela. Niku mangke Durprese sapa sing iso nyanyi banter langsung disawer kalih Mas Bagus. Berarti awakmu wis CS kentel karo Mas Bagus karo PT Amidef. Di kentel-kentelne sesuk ben ditangkap neh kok rumah sakit. Rumah sakit awakmu dadi direktur apa dadi wakil direktur. Direktur masamu kancamu ndelok drama bok apa piye direktur. Apa menawa Dilungkas lar diboyong nganyen Pak Haji Agung Cimahi. Sampun matur niki wau nembe mawon. Ki masa urunge munggah ki mau? Nggih. ngomongnya piye Kang? Ngomong piye Kang? Ya ngomong wis mangan apa urung ngono. Sik to. Cek diboyong iki Sing mau. hubungane karo diboyong nang nggon Cimahi kono arep mantu ki lho. Pak Haji Agung. Lah iya Pak Jagung to. Iya. Lah iya bos ngendikan iki wau. Heeh. Kabeh engko diboyong, dijak mangan ning doho. Dijak mangan pecel tumpang. Lah kok pecel tumpang terus lah. Lah piye to? Hubungane karo gawe mantu. Lah iya gawe mantu duwe gawe sesuk apene digawe acara ning kono. Lah wis genah lho. Oh iya. Makane pun mboten usan jenengan aturaken Bapak Agung kalih keluarga besar sudah Mempersiapkan sampun tanda tangan kontrak. iya lek nganti ora sida praya rugi. Sing rugi sinten? Ya aku karo dalange to mestine. Pemasukan gak enek oh, iki masalah kok aku pokoke lek tanggapan kok jenenge ning kayen ngono kok mikir. Nyapol kok sok. Ning kayen lo karo Pak Haji Giran piye? Aku wis mikir aku. Mikir apa to? Pirang-pirangane tahun dibayar gula. Apa wis ape ndongakne aku kon kencing manis. Ya ora ngono. Awakmu kan ngerti ning dapur iki gulane pas entek dadi iki ditanggap ning kene. Iki ora masalah dapur entek. Lah piye? Kowe ora ngerti, aku ning kene mulai tahun 2006 sampai saiki. Mulai urung apa-apa nganti iso apa-apa. Lho, iki lho contone dalan ya iki. Iya. Lah piye to? Aku wis wong loro iki pokoke alhamdulillah ra kena kencing manis alhamdulillah aku. Lah iya. Lah piye to terus? Ya ngono kuwi ben taun ya mesti mulai digawani gula ngono kuwi. Mumpung aku iki pertama kali aku omong ngono. Eta wong. Piye? Piye? Kowe kan loro. Urung ngerti ya. Aku ki mulai ning kene iki. Iya, Pak. Mbok karo kae dalan iki. Iya. Kakang kok. Mulai tumpah aku EPV selek utuk-utuk. Ah iya. Sampai saiki duwe mobil alhamdulillah. Iya. Kuwi Mbah Lurah karo kuwi karo aku karo dalange kuwi. Ben marane ngomah ki pokoke ndodok omah wis mak
Iki kok mesti nggawa gula neh wong. Berarti awakmu Iya iya. berarti sampean karo dalange iki termasuk dukun. Dukun apa? Lah kok digawani gula karo kopi to? Ora kowe. Iki ge nyogok duwike engko akhire bayare ben ra akeh ngono lho. Yo cah kok diomongne ngono sampe diomongne ning dhuwur panggung. Lah iya. Mboten mungkin kula. Ora perlu diomongke ngono Sing iki lah. penting ning ngeten iki seduluran lagi ngoten. Nah, kuwi lho. Kados Mas Bagus. Heeh. Piye? Nyapa lho awakmu kok iso nangis ku? Ora ngono sampe pindhome bisa lelep iso muwering kaya ngene iki. Lah piye Mas Bagus sih? Yo tengah. Iya. Khusus dina iki sampean sing nggawa sak grup. Heeh. Lah kowe. Untung aku kok ngomongin kita nanti ora sepiro oke. Lah iya. Lah piye? Tapi lah kula niku ndemulur kalih kula niku saestu. Oh berarti pengen awakmu kon nggawa wong sak grup akeh ngono kae. Mboten pernah, tapi ndandake sing dumulur nggih Mbah Lurah niku. Sekeluarga. Iya. Dados ora jenenge kae percil. Biyen kaya ngene saiki dadi kaya ngene iki wis ora mikir kaya ngono kuwi. Sing penting dados keluarga. Kula nggih matur nuwun kalih Mbah Lurah. Betul. Mboten wonten nuwun sewu Mbah Lurah mantan to? Nggih. Lah mboten wonten Mbah Lurah mantan. Mboten saged percil saged teng mriki. Iya. Lagi Iya. ngaten. Betul. Aku ya ngono. Berarti Aku ya ngono. mergone awakmu Piye? pripun to? Aku ya padha karo kowe, Cil. Aku ben taun rene mesti lupute digawani gula ya beras. Itu yang dinamakan keakrab. Iya, keakraban. Lagi ngoten to? Iya. Napa malah niki acarane sunatan. Sunatan. Tokli. Iya. Iya toh, sunat tokli ketok cuma sekali ngono lho. Wis sampe luput digoreng buasa kaya es teh kemarin. Enggak nek luas teh bathukmu. Aku lah ngomong apa anane. Ya bener nek sing diomongke kuwi bener. Iya. Tokli ngetok cuma sekali. sekali. Wong sunat ki meni mung pisan tok. Nah. Bar kuwi wis ora sunat neh. Sing ngomong sapa? Iki latihan berkorban ya Ponakku lho sunat ping 3 ngluncur neh. Sebab ora iso jahit ora iso api. Kuwi sunat apa gawe bonsai? Iki bocah iki ra ngerti. Kowe iki teko aku. Aku ki acara kaya ngene iki keliling sak Awakmu kok tau sunat? Oh iso ponakanmu kuwi lho. Lah masamu ra sunat to luncup ngene tok ya masamu. Lah sunat kuwi piye? Ya sunat Lah kaya carane sunat niku Mas Bagas Muhaimin Iya. kalau Mas Triaji Wicara niki kan disunatne sareng. Ya. Ya. Bareng loro-lorone dadi Loro-lorone dadene siji disunatne bareng jedek. Acarane tanggapne mung sepisan. Oh. Jadi termasuk irit, Bos. Iya. Itu pemikiran yang luar biasa. Iya. Wong sing kaya ngene iki kudu tetep diopeni. Kudu tetep kita itu silaturahmi. Karena apa? Pemikiran-pemikiran seperti ini menjadikan pembisnis yang luar biasa. Iya. Sebab wong Jawa ku ya penting. Boleh mengadakan pengeluaran. Neng zaman jangan sampai melebihi pemasukan. Bener. Mula wayangane sewengi. Sebab apa wong lanang ora boros? Sebab ning sandinge kuwi enek wong wedok sing pelit. Oh sing awakmu kok iso seakan-akan mengintimidasi seorang Kowe ora wanita. percaya. Kowe tak omongi sosok ora percaya padahal iki. Contone kaya Contone. Glegere kaya ngene iki, duwe wayang piro ae iki. Gamelan kuwi ora mungkin lak mung 200 300 Ngopeni yoga. M punjul. Sebab apa? Karena di situ di samping jenengan ada seorang wanita yang luar biasa. Dadi duwe bojo sing kaya ngene iki ya combok siak-siak ning Ayo. rungokno. Luar biasa apa pelit? Sik to, awakmu mau muni pelit kok. Tapi lah sing apik ngene luar biasa sebab nang mburiku wonge. Luar biasa. Dadi doane wong wedok sing kaya ngene iki luar biasa. Kalau ada perempuan seperti ini jangan sampai kamu sia-siakan. Betul. Di mana ada seorang suami sukses, pasti di belakangnya ada seorang istri yang selalu mendoakan setiap malam. Wah, berarti kesuksesan seorang lelaki itu ada doa istri di belakangnya. Bener. Ya, semakin banyak istri semakin sukses suami. Oke. Iya toh? Gila. Iya. Ya ora. Piye Iya. toh? Aku enggak percaya. Lah piye to? Lah umpamane kowe engko ke omah bojomu ndelok YouTube terus kowe didoni aku gak ero. Aku sing penting. Aku sing Lah penting. iya. Iya. Lah jarene kesuksesan seorang suami ada doa di istri di belakangnya. Iya bener, tapi didelok sik aja terus kokean wong wedok ya ngeluh sebab wong wedok luwe kok siji iki padha karo dolanan mawa. Betul. Ya ora? Betul. Iki aku setuju. Mergo Mula aku bojoku sayangno sayane ya mung siji. Sebab apa? Aku Sebab wedi karo bojoku.
Bang kula kuwi bos. Iya. Wong iki kudune dadi contoh. Iya. Dadi tauladan. Heeh. Wong iki kudune dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Nah. Iling-ilingan Keluarga yang penuh kasih dan sayang. Jadi sepisan kanggo selawase. awakmu ping pira? Mindo. Ngono kan nuturi kancane. Oh. Ya padha ya. Sopo? Kowe ping pira, Cik? Mindo. Wah, ngene ora kena iki contoh. Lah kowe ping pira? 3. Aduh. Gak aku nek kalah karo kowe. Ya. Aku gak pikir kuwi timbane didoni bojomu kok omah. Sing penting kuwi adem ayem. Sing penting adem ayem iki didongane tolene sing sunat iki. Didongane dadi bocah sing soleh. Amin. Ah. Karuna ngungkuli bapa kaya bapa dalang mau wis ngendika. Mas Bagus engko kon munggah panggung Wis ono. nyanyi Ah. wis istimewa. Sadurunge Mas Bagus nyanyi kersane batang ini. Oh iya, iya. Endi to? Wis aku adimu lho batang-batang. Ya ndak. Iku besok bakal kan dadi batang. Ngene lho adik kula sing ganteng-ganteng dhewe Pak ora badiri. Iya. Nadane F kakak. Ayo. Coba. Kersane nembang riyen saderengipun niki sinden setunggal kalih 3 sekawan gangsal 67. Niki pamundhutane Mas Bagus nembangi kedah sing ngeten iki. Apa? Niki kersane. Oh iya, ditembang nggih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ndonga guyu lho. Kula niki masih dagelan ngene iki, kita blegere dagelan, tapi cedak karo Gus Ustad kiai-kiai. Jadi sebelum melakukan apapun harus membaca bismillah. Diakhiri dengan alhamdulillah ben uripe saya barokah, selamat donya akhirat. Amin Allahumma. Amin. Jamaah rahimakumullah yang berbahagia. Nembang pidato iki. Lah niki lho. Nyantai. Bismillah. Ya ngene iki, Bos. Pemikirane ngene iki, beda-beda bener. Beda-beda piye? Iya to sedang nembang kok. Ambok kira ngono kok piye? Ora. Kowe malah diwantem koyo Pak Purnomo iki pecah sirahe. Ngantem mong karo iki kowe masamu. Anyar apa sing lawas? Sembarang aku manut tawamu anyar karepmu lawas karepmu. Iya. Ayo dah. Wong ayu. Oh. Ya kayak. Apa sing anyar? Ya kuwi kae apa? Bocah. Ora. Wis kuwi wong ayu kuwi penak. Apa sing apa teh. Nyanyi apa? Lah kuwi lho lagune saiki anyar-anyar oke. Sing ndi? Apa teh. Iya. Apa teh apa nih nguk iku barang iso. Ya, aja. Sing kene wong Jawa iki nyanyine kuwi. Wong ayu. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batengku. Kowe isomu meresapi umpamane tak kei wedok nun sewu amit. Oh iya. Tak ngambil. Boleh pilihan. Iki. Yang di? Iki lho rada mending sing nyekel HP lho, liyane ra nyekel HP kuwi nyekel HP saya. Oh iya. Iya. Pancen senenganku yo sing rada blenuk-blenuk kaya anggur merah ngono. Iya. Juga sing kimplah-kimplah kaya dudu soto. Gule. Oh gule to, ganti to. Mesti ganti ini apa tuh? Kalau biasa gule. Biasa gule. Senene almarhum Mbak Santirono. Sing endi? Ya sampean. Aku. Kok gulak to, Pak? Ya mbah. Pak tak sawang modele kaya anggur sing dicokot matus ngono lho. Lah kok ketok ayo. Ya ora apa-apa le. Sabar-sabar le. Tapi sapa ngerti somben ultimate iki diskon kredit 1,6 juta. Undal. Hei, kuwi Honda nyapa kok maca banner. Ya apa-apa. Aku toh ya terserah cangkem-cangkemku dhewe kok. Nyapa kok iso iki ndakil kok malah bakas Honda Ultimate Excellent. Ayo toh Diskon kredit 1. Sida ora. Loh, piye to ki omongane? Iki wong ditebus omongane kok kaya ini. Apa iki? Tak kono ngomong ngendi? Mudeng aku. Wong planet ngendi? Sak sampean planet endi to, Yu? Aku manusia. Manusia. Berarti dari bumi. Asalnya mana, Yu? Cilacap. Weh, basane ngene iki Cilacap. Ya, aku gak Wih, ngerti. basa apa to kowe? Biasane basa. Ya bahasa ngapak lah. Bahasa Wong wis terkenal kok Republik Ngapak. Republik Orang Ngapak. ngapak ora kepenak. Mudeng ora Kamu ngapak. dari mana kamu enggak mudeng-mudeng? Nah, aku sih rada mudeng iki lho sing tekok iki lho gak mudeng. Iya, Cilacap ngerti ora? Cecak balik kampung. Emang cuman osing-osing aja. Emang osing Ngapak aja? juga terkenal. Ngapak juga terkenal, Bro. Apa itu
oseng. Dudu oseng. Urung tau diteng. Wah, iki. Kowe wong Osing to, wong Banyuwangi to. Ki engko lek kowe jagongan karo wong Apak iso gathuk ora? Ya ora ngerti lah, aku lho basane ora ngerti blas pucuk. Wis pokoke omong-omongan. Ngomongan iki lho penak. Ya, kowe basa Ngapak, wis basa Osing. Rika, Kepriwe? Rika. Sampeyan tekan kene jam pira mau? Apa nih? Tekan kene mau jam pira? Jam pira? Awakmu teko kene jam piro? Menang lambemu aku apa piye? Nak ngene lho, nak basa kene kuwi nak kono a. Wis sapa laku? Iso Rika anak Roma Rika. Rika iku Riko kowe. Ya Kok ditakoni ku ora semau Rika tekan kene jam pira? aduh, lah kowe nyacer terus. Lah kowe wong lanang cedhak awakmu yang melungker ndondok cahayu. Lah ora apa-apa, apa melungker wong lanang kok mangsamu. Namanya kamu siapa? Chandra Yuwariani. Basa Jawa iki basa. Wariani. Lah kok Wariani iki? Lah kowe wedon asli Mas aku sumpah. Lah kok Masa wong wedok asli? Asli. Alah ra percaya. Lah terus Ya dijelok. Gile kamar Pak. awakmu ki wis tuwek kaya ngono. Ya, Kenang apa sih? Oh enggak. Mesti Yo enggak. ora mesti. Enggak. Ini Nduk Cahayu. Ya. Iki ning kene karo sapa Nduk Cahayu mau kowe? Karo rombongan. Ayo tangane. Masuk Wih, tangan ini wis kowe tuwek kaya cengkak tangan iki lho. Ora nyapa. Tangan iku gak pareng ngene iki. Ora apa. Masa plak ngene iki. Oh, tanganmu ngenang ngene terus. Bojomu ndelok lho ngomong aku. Bojomu ndelok lho biaya. Gak, Dik. Loh, cilik-cilik banting sisan. Dibanting enak kempos lele kowe Cahayu. Lah kaya ngene iki lho bempere kaya sekok lho Mas Amraro kowe. Adik nuwun sewu. 2025 itu yang dicari wanita gemoy. Oh, ngono ya Nduk Cahayu. Presiden sing menang sing gemoy. Gemoy berarti wong wedok sing Gemoy. Iya, coba nadane tadi nadane. Gemoy gak apa-apa kegemoyen kowe, Bro. Lah gek ditimbali sikil Lah ngene kowe 5 ngapa menit. kecilikan selilit tok. Ya selilit tok malah gak apa-apa. Aku malah katut ini tuh. Gemoy ra apa-apa ning aja kenemenen. Aja kenemenen. Masane bojo lek kelemon ngelon iki iso kram sikil. Lah gek 5 menit ngono wis sikil keras. Masa lho, Mas? Iya. Masa ngono les kebacot terus kram ya. Kram. Iya. Heeh, tunggalane kuwi lho. Apa? Sing sampean roh apa ki Son Herok. Horek. Horek. Ya Son Herok. Ah. Son Herok lho karnaval lho. Iya. Aku lak mesti joget ngene to. Du angin ngene pagi. Lah kok ning Batu ngene iki nek seminggu melok karnaval telung dina gak iso balik bos ngene iki. Lah ya kram kebacut. Heeh bener. Ah iya. Nadane aja mikir wong kuwi. Wong ayu tresna kinarya tamba susah jroning badanku. Wong bagus antep narasa atimu tresnaku tunasrane. Aku malah batang ini muni kok masaku. Layak suaranya kayak kecepet masaku. Lah mosing suara sapa Bang? Iki lho Bos batang sitok. Lho tak kira suarane si Chandra Ngapak kuwi kok. Lho ora iki suarane iki. Kuwi suara wedok apa? Kula Mas yo ngeten mboten kurun kalah siden-sidene sampean. Jajal. Makanya gitu. Jangan luar biasa, jangan kaya kamu. Astagfirullah. Luar biasa tapi saya kan kaget. Tapi lagu India itu. India. Tidak dong. Ada Saiba. Jalur India, Indihome, Indimon. Oh, aku lanangnya kowe wedoke. Oke. Iki wite ya. Wait, ha. Wait jati tuwek. Terus suwe-suwe. Ora apa-apa, sementara iki tak lho, dilek tak. Ya. Lah, sampean nak India kuwi mesti India iki ciri khasnya piye to? Lan joget. India ini jogetnya lah neng wit Ah. begini. Longok-longokan ya. Nah, pokoke India niku nek enten wit niku mesti dige. Nah, Oh, iya. gandrungan. Lah Indonesia lah neng Enek wit. wit, mesti langsung digo tir. Diuyui. Niku pun umum. biasa. Nah dari Mas. Aku yo lagi tas mau. Iya. Meneng, wit dadi Ya. wit meneng. Oh Saiba. Iki
Bos, omongan Bos iki, Bos. Apa? Iki dadi wit guyu kan gak oleh, Bos. Ora oleh Wit mingkem. pi meneng ae, wit nak guyu kok diarani ana kuntilanake. Nah, dia. Lah wong kaya pedhet anyang-anyangan kayak kiye mbarane nang guyu. Ya kowe kudu ora oleh guyu. Ah, masa aku pedhet anyang-anyangan to, Pak. Ora apa-apa wong kuwi sing melangkah cerit ngene lho. Ya yang menang. Ya. Oh saeba. Oh saeba. Wite mlilik, Pak. Oh saeba. Oh saeba. Iki lho wite bergerak nyapa iki lho. Lha iki ababmu nek kene ngarepe. Pancen tak sengaja ababku tak gawe kotak-kotak. 1 2 3 4. Oh sayangku. Oh tresnaku. Aku sayang kowe. Muga-muga wae kendang dirapekne. Oh saeba. Oh saeba. Tapi saya loh Mas, niki saya loh, ini berarti lagu-lagu apa iso? India apa Mudin? Dijajal kaya ngono kuwi berarti dia itu bisa, berarti lagu-lagu apa bisa. Coba kalau lagu apa yang kesukaan kamu, adik cantik, paling kamu suka? Oh cacing. Oh cacing. Iki bocah kok bado kantor to, Bos? Lah apa to? Lah kok nyanyi malah udading lho. Nyanyi sing paling seneng Nyanyi itu lho. Cahayu Oh coba. cacing ala oh cacing. Ah cacing ya? Ah cacing. Ah cacing bosku. Kelalen. Wong wedok guyune kok iso. Cangkeme. Aku kelalen ah cacing kok. Kuwi itu penak kuwi. Iki jane bocah apa menungso apa diesel bocah iki. Lah ya tok ya. Ajo Semangat. Ala ajo ding. Ajo ding ala ajo ding. Enak le. Ajo ding ala ajo ding. Naik lagi. Ajo ding ala ajo ding. Hey. Jangan pegang dulu. Jangan cium dulu. Karena baru saja kita berkenalan. Ajo ding ala ajo ding. Oh banter. Ah cacing. Ala ajo ding. Ajo ding ala ajo ding. Adik, berarti kamu bisa. Amit nuwun sewu, Ya. Pak Sange. Berarti nembang niki napa-napa saged. Bisa, Coba kalau nembang yang kamu bisa meresapi itu lagu apa? Aku pengen tahu. Apa ya? Apa? Iki mau? Lagu iki mau? Enggak. Wong ayu bukan itu. Coba ya. Duet apa sendiri? Sendiri. Sendiri. Lagu sendiri. Apa? Lestari boleh. Lestari. Pak, Oke, yang coba. Itu ya. Nadanya. Aku pengen niru, Mas. Iya. Pengen niru. Lestari Menang banting temenan. Berisik banget. Tuh, Lungguh karo adikmu. Iya apa wis mirip gue. Sarange yo. Biasanya ngombe bir lho kuwi, ora ngombe. Gayamu ising. Ngombe Pak nangis kor. Masa? Ngombe Nangis lah. kor panggung.
Saya tawon. Istimewa. Nadane, Bro, nadane coba ya. Coba, karena ini permintaan kamu harus nyanyi karena tadi pohon kamu sudah bisa bagus. Coba sekarang nyanyi yang seperti ini harus. Urusannya apa tadi pun? Iya, iya, coba. Iya, iya. Coba. Oke. Sang patih Cangkem Bating. guyu. Rasa tresno kang sejati. Ya ya siki ya. Iya, karo meresapi ya. Anu Mas Oh penjiwaan. penjiwaan. Ya. Meresapi. Kleru aku. Ya karo joget barang no, Cil. Yo sik to penjiwaan sik, Bos. Oh ya. Ayo, coba. Ayo. Rasa tresno kang sejati manggil lestari kadya kembange ati. Hop. Wah gila irunge koyo ngene iki mesti suarane penak. Wah, kok iso ciri-cirine nggon irung? Pokoke lah irung ora stek. Wong sing mangapet cangkeme kok titenane irung. Irung kuwi teko penghirupan iki ora boros, lak boros suarane nglokor. Wah, berarti lek irung pesek. Enak, Bos. Enak. Suarane enak karena siut. Heeh. Lah Jare sapa? Bojoku irunge pesek lah kok nyanyine pales tok. kuwi turunan wile turunan kombah jadi jajal dangdut ya ro di tak coba ayo coba bikin lagu ala bocah kok ayo cikle tulan lagu ro stres kang sejati manduria les kayak sikilmu Ya. urung wae ngono kok susu wae kepriwe kuda-kudane yo ngene rada ndik ndik ya boleh ngono jenenge hop oke ayo ro coba dek aja ayo rasa tresna kang sejati manggil apa Tapi ya. Kowe aja terus rok ngene terus ngene aja ngono. Delok iki lho delokne. Gerakane sing piye sing halus ngono to. Gawe halus dengan irama terus rok ngene terus ngene ku masamu. Ketoke sekrupe Malah koyo wong kejet-kejet tapi setruk kae kowe. Ayo terus. Rok kak perasaan. Rasa tresno kang sejati manggil lesti. maksa penyanyi gitu Kok wis aku pengen roh. Ayo, kan. Timbane nang omah ra gelem kan ngene kan. kayak Inul Iya, ayo. nek yang ora. Ayo. tayang Iya, tak ya. Coba 3 2 1 ya. Ayo, tak diante kepas. Coba ayo coba. rasa tresna kang sejati manggil lestari Aduh enggak kena. Coba yang ini kok pegang HP dulu. Kamu ada temennya nyambut iya, gawe. iya itu pempernya gede itu coba aja Ya sini kamu. Ini kelihatannya bisa. Iya. Kayaknya kok malah Siapa yang megang HP langsung diberdirikan. Langsung dia berdirikan. Oh, itu ini. Ya. Mayang wis konangan kecekel ngebar iki Mayang. Ora berarti iso. mayang mas mayang Mau wis nyekel HP kok konangan. Alah. Sapa iki mau? Tuh. Kok kon berdiri lera anu kon berdiri nih. Ya. Kono Chandra. Bapak, Ya. kelihatannya saya keliru memilih Bapak. Kenapa? Ini kok endek ya? Iya. Oh, iya. Tapi bisa gerak itu. Oh bisa ya? Bisa. Bisa ya seperti Ya. Tadi sempat bergerak. Syukur di mata-mata no. Awakmu ora nyonton. Tapi bisa ya seperti ini tadi Lah bisa wong ya, kene coba wis ya? obah ket mau kok. Coba ya, coba Adik ya. Diberi contoh dulu sih. gimana sih aku dikasih example dong Mudeng ora example. example paham orang kak Kamu bahasanya kok dhuwur sih? Ya. Cara basa awak dhewe ku DKSH CTH. Apa? Dikasih contoh. Iya, example ya. Yes, Pak. Kamu minta example yang gimana coba? Aku ingin tahu sih. contoh Oh iya, contoh ya. Nah, aku dikon sampel. Omongannya kok dhuwur nih. Domongi kok nganti dhuwure men sambil mledeng dase kok. Ya. Rasa tresno kang sejati manggil lestari. modern Sawara. Durung-durung wis keri kuwi lho. Ya, orang tidak keri ini gilo. Ya, coba ya. Iya. Ayo coba awah asik. Rata ndek. ini kanan, tokornya gimana kak Apa gimana? tokornya gimana Ini loh tokornya nih kamu goreng nih tokornya kok yo melu ya. Habis digoreng dikeceker-ceker telak lencong ya. Iki basa Indonesia kok yo enek tokor. Tokor
kaki ya. Kakinya. Kaki kanan ke depan. Coba. Di depan. Depan ini agak Ya. ada agak Agak pendek. memendak sedikit ya. Agak turun. Heeh. Ini loh, iki so bangkelan bu gitu Bos. So wates Mas aku. Wis awak bangkean kabeh kok. Turun. Oke agak turun nah. Oke, siap. Oke, seperti itu. Lah, delon. Oh, alah. Delon kayak wong saya ke, Bos. Heeh. Bener. Bener kaya wong sayek. Heeh. Aku ya. Kok kaya jagrake iki dhuwur sisih lho. Iya. Heeh. Ya wae ana tutorial Dokornya. Iya, iya. Oke, Ya. oke. Rasa. Coba ya. Saiki enggak sesuk. Ayo, rasa. ngene. Atu uwa atu. Sik. Lek ngono ki malah kaya mentok. Iya. Atu uwah. Diomongi ora to lagune iku lho. Iya ya. Oh. Ya maksudnya iki kon marai nganggo hitungan ngono lho, Pak. 1 2 1. Enggak usah pakai hitungan, pakai itu tadi. Pokoknya pakai Pakai ketukan. ke depan. Ayo. Coba. Rasa tresna kang sejati bagi. Wes. Piye sih? Kadang menyerah sih. Kok seke Rumah duwe. Wih, bakal karo. Kabeh gua. Lah iya, karo bangkean padha dadi angel gerakane. Mayang. Mayang. Wih. Mayang itu. Mayang. Cantik. Ah, ini mau ya. Lah lagi lembut. Konangan wih, nyekel Ya, HP. kurang masalah nyekel HP Bos masalah. Woi, kisah kan enggak oleh Bos. Adewe nyambut gawe kan Iya. nyekel HP kan enggak boleh Bos. Enggak boleh, larangan. Boleh itu kan enggak enak Bos. Cara wong. Sik, lek mau nyincingnya udah dhuwur. Ya, anggrek. Pak. Ya aku iki kepas sikil. Ah, ya. Ban. Ayo gini. Aja dhuwur-dhuwur. Bukan dhuwur. Kok banjir iki lho. Iki lho kalau jokno ngene. Lho. Kemajon dong Iya. ngene terus ngene nek angel. Ora suwi. Sinden kok suwi koclok ngono lho. Sapiro. Aja mbombo. Lek nek swara makerak ngono malah. Lah iya. Lah iya. Lah iya. Sombong kok. Ayo. Nembel LT ku kancane. Samene. Maju. Mundur sini. Oh, wes. Samene. Wes samene. Malah kayak kernet. Ora apa-apa. Kowe menengo, kowe kelaru. Roten. Lho, kendhen lho kayu. Kendeen Kayu. Ngene lho, kowe rumah saya koyo sobat ngarit coba aja Oh, omongan. itu omongin wae. Pak ngomongin sing halus-halus Sobat ngarit lho diomongi enak. Wis oke. Rasa coba. 3 2 1 ya. Rasa Loh. kang sejati menginya lestari. Sik. Sekoke wis rusak. Enggak kena. Sekoke rusak. Wis lumbul. Aku jalan. Kowe nak tibake. Wis. Kabeh. Piye? Aku angkat tangan bos. Aku karo sindenmu kabeh angkat tangan bos aku bos. Aku ngopeni sinden sak Indonesia ra koyo ngene iki. Nggawa HP iki lho. Oh, nggawa HP. Go HP kowe. Ayo, berapa ya? Lah kok gowo. HP. Ngomong Mo. Iki dudu sinden. Dudu sinden kok. nyanyi iki. Sindenmu anu bas gendeng jebule angkat. Lah iya, wis ajari kok. Iki kok nyanyi. Ajari wis kan. Kenapa kamu menyerah? Enggak bisa. Lemah. Lemah. Ngapunten ngeten iki sing rata napa tunggal kalian. Oh iya. Sedaya. Sedaya. Nggih. Ning kabudayan. Lah, Oh, nggih alhamdulillah ning ngoten rumah aku nek gendeng pedhot. Ini juga ada permintaan Mas Percil jauh dari Den Haag Belanda. Sugeng dalu Pak Kangko nggih. Nggih nyuwun lelagon Srihuning karo Kidul Sumilir. Kidul Sumilir. Itir Pak. Sumir. Nggih karo Srihuning nggih sampun transfer matur nuwun. Bulis Masum yang ada di Den Haag Belanda. Ah ya. Engko diaturke. Lagune iki apa? sembarang manut niku ngono. Kidul Sumilir ya. Ah Kidul Sumilir ya. Matur niki, Pak. Mas, sinten? Nggih. Mergo malam hari ini banyak yang menyaksikan di luar Jawa, Oh, luar ngoten nggih? negeri Oh, oke. melalui channel TV Jularas Indonesia. Siap. Guten Morgen yang ada di Belanda. Guten Morgen. Selamat pagi. Sopo? Guten Sing Morgen. teng Belanda mlihat. Bulis Masum. Oh, boleh Mas. Ya ini ning kono ki jam 7 sore. 7 sore. Jam 7 sore nggih. Wilderusten nggih. Heeh. Apa Gum Esternon? Betul. Wilderusten. Don Apa kuwi? Don. Selamat sore.
Don King. Selamat sore. Selamat sore apa kuwi mau? Welterusten. Oh, Wel- bahasa Welterusten. Belanda. Belanda itu Belanda, Bos. Nak gak salah loh, Pak. Oh. Don King donat. Apa wi? Badokan. Masuk tekone aku. Kenapa badokan? Iya. Tekone aku. Ya gamelane kantor ya. Sumiler. Peter Sumiler. Ya. Oke. Polis Den Haag Belanda. Yuk. Goyang cak selendam. Iya cek angga. Rijo Laras Indonesia. Wase kasih. Pak Joko Wilang Kenceng juga Mas Joko Kedung Malang Bandung. Pak Ngadinu Pondongu Jakarta. Rijo Laras Peter Sumiler adalah lelagon yang diciptakan oleh Ki Gedung Siswantoro juga Nggih. dari Pelemahan Kediri. Kediri, saya Kediri niku. Nggih. Niku. Wah, saniki lagu-lagu suwae saya Yo, anu nggih. Wadah sangat. macange. Iki anu macange. Apa? Pak sinten? Mas Mas Bagus. Mas Bagus kesane minggah kesane nembang macange. Nggih, mbok menawa kersa kalih Pak Agung sisan. Oh, ngoten. Ditakoni sisan Nggih. somben ning Cimahi tanggal piro Ayo. ngono. Genane Digenahke pisan sisan. dino iki. Nggih. Ora ra genah malah. Dhewe pikiran kok malah. Lah iya, ayo. Nggih, monggo. Support musik, Mas. Yo. Sepotone. Support musik. Pak Agung. Pak Agung monggo Mas Bagus. Ya. Bagus, Mbak Wida. Yuk, kaya ngapa? Monggo Pak Agung sama Bagus. Monggo mriki. Kalian Pak Agung. Pak Agung. Monggo kalian mriki. Kalian Pak Agung. Nyiliti rana lagi. Nyiliti. Menika dantune wonten mriki sampun. Nggih. Munggah panggung sarungan dikira sing disunat niki kok. Boten ngeten Nggih. Mas, niki kan Bagus. nikah niku ada 3 persyaratan. Amit nun sewu. Jenengan milih salah setunggal mawon. Syarat pertama niku joget. Ket. Nggih. Tapi joget mangke kesel Asal, awake. mangke syarat kedua menika nyanyi, Nyanyi mangke gorokan kering. Anu syarat gorokan ketiga kering. menika nyawer. Lah, lakong saya niku mawon, Pak. Jenengan nyanyi napa? Jenengan badhe nyanyi. Napa tiga-tigane? Nyanyi, Napa tiga-tigane? kedah nyanyi jenengan harus wajib. Nyanyi ya? Nyanyi. Sembarang manut. Manut sing Kersane ke kali remen ya. Ya, mungkin sebelumnya mengucapkan terima kasih yang hadir yang sebelum Nggih. saya sebut. Tasik Sinten Mas wonten. Bagus. Matur nuwun. Nah, jenengan tasik wonten. Khusus damel sinten Mas. Monggo. Matur suwun damel Pak Ale saya, Pak Agung Oh, Monggo Pak. nggih. sama adik saya Nggih. Gandhi. Oh Gandhi. Gandhi. Oh nika Mas Gandhi. Kita ini tim Amidev. Oh siap. Ya Nggih, semoga semakin jaya, Amin. semakin maju Amin. dan kedepannya bisa ngundang Mas Kangko. Mas Kangko sama Kalau Cak kula ngeten. Percil. Nggih. Nggih. Amin amin. Anu ngeten. Oh niku setelan wong loro. Ini pun setelan. Rombongan kok niki yo. Ini ngeten mawon. Mumpung teng mriki, mumpung niki ngelempak sedanten, Mas Anu ngelempak, Pak Agung nggih ngelempak, ngeten mawon pun DP mantun niki ngoten mawon. nomor rekeningnya pancet. Ya lah pancet. Dhewe kan ngene, Bro. Nyanyi, wajib nyanyi lho ya. Sampe nyanyi kita pun nyanyi, monggo nyanyi nopo sak derek nopo duet kalih Mbak Yu nggih mboten nopo. Mboten napa-napa, bebas. Nopo duet kalih. Ing daleme dhewe. Sinden nggih mboten napa-napa. Lagune Berarti harus sampean ya? duet karo aku. Oke, siap. Kang, umpama DP-ne ngono ning rekeningku ngono gak iso. Ora kena. Ora kena krungu iki. Krungu batang sih. Lah, kula niku tengen lho. Mas yo pripun niku tengen. Lagu napa? Sekti. Oh, sekti.
Lagune sekti, Bro. Sekti. Wah, sekti. Iso. Di Mondro Guno. Iya, sampeyan. Ngrepek. Ombak gede iki, Mas. Ya iso lho, lagu anyar iki jane. Jackson sih, Pak. Jackson, cek nada. Jackson ya ayo. Ombak gede tak seberani, banjir bandang tak taki. Terus Apa Maneh lawan bapakmu kuwi mesti tak sarungi. Aku bareng nyawang karo sadel. sayang. Sayang. Lah lah kita nang omah duwe karaoke gitu. Lah ya Nang omah ini lho misalnya duwe napa? ruang karaoke. Ruang karaoke. Oh, betul, betul. ruang karaoke. Ora mate ning omah. Saking ngoten lah. Dilajengaken kalih teman-teman Nggih. dari Ini ada permintaan dari Pak Agung. Pak Agung nggih. Ah, Jogja istimewa. Walah. Niku lah yo sing mangan tempe niku lho. Heeh. Mangan tempe. Niku lho. Oh iya mangan tempe. Jogja istimewa. Senenganku kecilik niku. Niki sinten niki? Ya. Putih niki. Ayo, anu, sapa jenenge kuwi Wiwi Irnawati. Ayo. Tapi lagi sing rondo. Rondo to. Rondo. Dungak-dungane muga molek rondo ra suwe meneh ya. Amin amin amin. Ah, gendang duwe bojo neh. Yo. Suwe nek rondo malah buntet suwi-suwi malah. Ayo, ora usah kesuwen ngono kuwi. Langsung Mesake aku lah nek ngene iki mesakne kaya kudu nulung. Lah iya. Tak telepon nembak ya ning omah. Anu wifi-ne mati. Lah mboten ditulung to, Mas. Ora mesti lah rondo kok glegere kaya ngene iki kok kudu-kudu ngrentes ning ati. Lah iya. Ulung piye? Ya nulung mesti ngewangi kowe ngejar. Nek mripat lanang ya Nggih. nyawang Wiwi iki Nggih. wis cantik, suarane apik. Lah kok karo bojone dipegat ki berarti botone macane ngono ya. Heeh. Masa dipeket kan? Heeh. Masalah iman. Sing meket aku, Pak. Oh, sing mekat kowe to? Oh, lah. Oh iya kowe. berarti ayo ayo bener tak aku lakune Tidak boleh ya, tidak boleh Jangan nakal ya. Kok nek dipotong sama kakak Thailand tidak boleh Ya ditungane ya, Cil. nggih Muga-muga tak entuk jodoh. amin wis ndang oleh jodoh neh Amin, Mas. ndang cepet lah iso mulai wayangan lah iki lho akeh wis Lah iya, kare milih. Ojo sembrono. iki pake kuwi pak Iki nggone kuwi. wis piye Luar biasa. Ini ki momen yang sangat membahagiakan. Nggih, no. Semua keluarga yang jauh-jauh bisa merapat ngumpul, Mumpluk. yo nglumpuk menjalin silaturahmi itu lebih penting. Sing penting niku nek kira pun ngelempak wonten hiburan nonton seneng-seneng. Sing Betul. penting kan ya kuwi. Sing penting dongane awake dhewe keluarga Pak Agung sekeluarga diparingi rezeki ingkang barokah. Lancar terus sapa ngerti sesuk nanggap neh lagi Ya, kan. betul amin. Prinsipe ya kuwi. Utamane ya penjerane Mas Bagus sak keluarga. Lan ibu utawa Mbah Putri, Bu Inti, Sus Mioni ingkang minangka dadi sepuh wonten mriki ibuke Mas Bagus. Ibuke Mas Bagus. Menika ingkang lenggah ngagem Pundet. ijo Niku ibu niku nggih. Nggih ibu Lah kula menika. sering calaman. Apa ya? Lah kula ten mriki ping pinter ngoten mboten. Wah, ning kene Berarti iki sering ning kene tenan. Wayang ra duit ngono mesti rene ya, Pak. Iya njaluk beras karo gula ning baluran mantan. Ya kok ngono kok terus. Omonganmu. Iya. Bener duwe bener. Maksudnya nek kene jaga Ya seduluran. jaga seduluran sebab ki awake dhewe iki jenenge silaturahmi iki ora enek-eleke ning kebak apike. Lah man ahabba ayu besatolahu fi rizqihi wa yumsa'alahu fi asarihi fal yasir rahimah. Kowe kan jare ngono. Ini lho Romo Tawar. wah iso dalil barang sik. Ya kudu diartikan. Artine. Ah. Sok sapa wonge sing pengen dijembarno rezekine didawakno umure nyambunga paseduluran marang sapa wae. Nah, kaya ngono to. Iya no, Yo kuwi. putraku ngger percil. Iya ya kakakku. Dadi temriki niku intine iki sedulur nglumpuk niki ala barokah. Ala barokah. Sing dikitanke sing ditetakke niki. Ah. Nggih. Ngoten niku lah kula. Kula dadi bocah sing pinter sing saleh. Amin. Amin. Ayo. Iki anu
gandeng ana sing saka Banyuwangi Banyuwangi. ngaturke lagu Banyuwangenan. Enggak pundi lho. Lah niki nomor loro kok kene lak Banyuwangi to. Niki. Nah, dipethukne karo Percil yo asli Banyuwangi. Tanggamu to, Kang? Nah. Ini. Iki tanggoku. Nah, ya. Lah kok ora ngomong ket biyen ana sing apik ngene iki ning tanggamu. Lha wis terus mau karo Sinta. Ah, iki dicetokne lelagone yo juga jogete cara Banyuwanginan. Nah. Iki wis genah Madiin Banyuwangi. Betul. Bocah lak Banyuwangi disawang teko kadan mesti ayu-ayu kaya ngene iki. Wah, ciri-cirine apa? Napa nek? Ciri-cirine wong Banyuwangi. Ciri-cirine pokoknya ning ngeten iki daune ngeten dagu kok dagu. Oh. Dagu ngeten iki kalih. Kok iso loro? Siji, loro, terus ngenane lincip. Duwe tembolok. Ya tembolok. Wah, bojoku yo ndek tembolok lho jane. Betul lah, kalau kamu banyu bosok bojomu. Kutil, kutil. Pengen ae teleh kae. Iya, teleh. Ah, ya, Orang kutil. pitik kan, bojomu. Ini juga ada yang minta lelagon. Napa? Ayo Banyuwangenan ki mau Mbak Tia Murti yang wonten ing Singapura. Oh, Singapura. Nggih, sugeng dalu Mas Kangko. Waalaikumsalam. Oh, Pak, nderek mungon. Lan mirsani Pak saking Singapura Tia badhe nyuwun lagon sawangen kanggo rika. Matur sembah nuwun. Lagu mriku kagem Komandan Heru ingkang piket wonten ing Kodim Priuk. Nah, Iki sing nggih. nonton wong luar negeri tok ya Mas ya. Iya. Aku juga salam buat dulurku Nang endi? Bulek teng Rembang ning omah. Lho, luar negeri kok iso Rembang lho. Lah salah kula napa kula kur titip salam kali bulek kula. Wah, iya. Wonten omah. Omah. Oh, Lha iki bule ya ora tau ndelok YouTube ora ndek HP lho, Bos. Oh iya. Ya mung titip salam. Ah, uga salam ning wonten Malaysia. Oke. Upin Ipin. Ya, toh men ngono. Kartun Eh, Mbak Yu. Yo dibawani sih. Bawani Mbak Yu, Mbak Yu. Kon jegleng anu kuwi sapa jenenge? Aman-aman kula mana. Ya kowe ya. Ya. Kosek ta, kosek. Gen muni sik lagi yo ngono lho. Piye to Kang? Saben-saben nek ditungani kupingku terus disuwuk. Ada. Ya. Tuh. Yo. Nyapa wis? Sik. Lah kok malah ngamen iki lho. Nah, iki ketukan iki penting. Lah sampe rane ketukan aku iki bingung. Oh. Iki kok kendang lah aku karo ketukan mesti ra. Coba. Suarane Yo. Kok iso manut to kaya pusaka. Ora pusaka kecerek iki. Lah biasane pusaka. Iki Biasane iki apa? Pusaka. aku gak kayak kuwi. Ya. gandeng belambiangan Yo. Aku ngono kuwi ya. Ora gak gak. nyarambiai Asik enak-enak no yo dan. Oh, Beda le iki Bali. Kleru. Kleru ngerti. Banyuwangi nggih kecar ngene iki lho dangdut Denata. Kalau semok Iya. Aku ya ngomong. cilik. Ayo. Pianyu wangi Hei, ho, ha. wetan sakara Ho, ah, ho, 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 ah, ho, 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 ah, ho, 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 ah, ho, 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 ah, ho, ho. Hei, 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 ah. Ya. Baik iki lho yo Banyuwangi. Rumah samu Banyuwangi loro tok ya. sangka Enak-enak ayo. Wah.
Masa iso Dari gerakannya lek Banyuwangi iso kompak ya. Kompak. Kok lah banyak kompak Rembang ya kan kompak. Lah ya Rembang ora iso kompak ya. Aku kok keprake kakean mercon. Iya. Ya anake wedok, Cil. Siapa di? Median sapa jenenge? Kinan. Pinan. Iya insyaallah sok nyinden kaya mboke. Dadi kates kuwi cebloke ora doh saka wite. Sing ngomong sapa? Heh? Sing ngomong sapa? Loh, tegese iki paribasan itu sudah dari dulu kala. Oh iya wis. Heeh, kates ki ceblok ora doh saka wite kecuali nek katese digondol codot. Lah iya. Nah, beda. Kates ning nggen apa kuwi ning nggen supermarket wit ora ning kono. Oh iya bener. Iya. Nah, mula dadi enek sing meneruskan sejarah wong kaya aku iki engko wayahe perang gagak engko anakku sing maju. Oh anak-anak. Anak lanang sing maju. Sabetane wis kalah aku, wis kalau cah-cah saiki wis kalah. Oh, so wis. Heeh. Nek kowe esuk pemanu ana sing neruske anakmu. Kon dadi dagelan ya? Heeh. Enggak oleh. Iya ya. Lho nyapa lho gak oleh. Aku kehimpit. Hah? Kehimpit. Kehimpit piye? Kehimpit kahanan. Lho, dagelan iki lek kondak kaya kowe kan yo sugih. Tapi izin lho, Bos. Isin. Lah metu diguyu. Ya tugasé dagelan yo ngene iku metu diguyu nek ra Bareng diguyu ngono malah. bar disin-isin digawe dhuwit. Ya izin aku. Lah ngono kok mbok lakoni. Lah nek yo iki. Mulane disyukuri ae. Lah kok malah nyanyi dhewe mbah iki. Ya. Lu nyanyi apa, Mbah? Gumelaring don. Taman Sari Nuswanta ya teh. Taman Sari Nusantara. Ya, kaya anakmu lanang wedok ta sapa jenenge Tem? Ndi? Apa? Anakmu wedok. Nah, kuwi wis iso nyasinke bapake to. Ya wis. Gak penak to di rumah ini. Paling kae wis iso nyanyi apa wis iso Loh, joget. wong maca Yasin lah ya sebagian dari seni. gitu. Nek kok yo mas aku yo ora oleh. Masa yo Yasin iki lho. Apa-apa to? Kaya- Yo wis ilmu yo. Lah kaya nyangkane aku. Ya ora lah. Ya ora wong doa Kok sik terbaik. promo. Lah nggih kula nikah niku pun dangu. Lebih gadah setunggal niku. Weh. Pirang tahun to lewat? 13. 13 tahun. 13 sasi Mas. Wah. 13 wulan anakku wis 3 tahun. Layak ora tau. Lho ki sik. Rabimu 13 bulan. Nggih. Anakmu wis? 3 tahun. Lah kula niku salah. Ya bener, Lah tapi bocah salah bocah sing dhisiki metu kuwi lho. oh saking kowe celutak kok. Ya ora cah cengok bocah iki. Cah cengok. Wah, rumangsaku wong Udune lagi 13 bulan ki lagi 12 bulan wis 12 bulan. duwe anak. Lah nggih. So 3 tahun sing 2 tahun kuwi lho. Lah nggih, anak kula pun brobos riyen. Oh. Nah, iya rong tahun kan terus nih tonggone, Bos. Wah, iya. Terus nih sing biyen. Lho kuwi iki kan kulite lah putih. Ah, Bojone kulite ireng. terus Anake belang, Bos, kene ireng kene putih. wah zebra no. Wis anakku tekek wis zebra. Nah iya. Ayo, Mbak Pun. Ayo Mas Jendra, toto nyilih Iki lakone Pak Buk apa emang piye? wonten sinden kabel menika. Apa? Saiki sinden kabel. Oh, alah. Mulai ke kabelnya kok digawa tekan ngendi-ngendi. Pancen yo murite Abah Sakidul iki. Tangane cengkre. Cengkre, tangane gak iso meneng. Heeh. Ngono kok yo ora krasa. Ya entar Joget kawit mau enak. Ngene gandul-gandul ora krasa. siap Mas Haji. Oke, Oke. Uga Simo, Mas Mas Lape Haji. juga hadir. Nggih. Papi, Mama Pi, salam kanggo Cak Persik. Nggih, siap. Terima kasih. Yo Mas Jendra, siap-siap Monggo. le. Ah, Bapak tak leren. Nah, ketokno kepinteramu taruna nguli bapa Delok. kudu luwih apik timbang bapakne. Ngono ya, Sil. Ayo, Pak Poh lah ngene tak delok Pak Poh. Meski kudu eling sajroning urip Aja